Kula patih pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Baworsari. Terus karepmu? Dereng kemawon mlebet wonten negaring Ngamarta wonten mriki sampun lenggah priyagung-priyagung nata Ndrawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Sinuwun. Kula badhe munjuk atur kepareng badhe pinanggih kaliyan Sun Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindra Giri Kadasar Prabu Patokol Baworsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae? Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gila, kula arep dilamar gila. Werkudara arep dilamar gila. Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayone tompa undul. Dasar asu. Lancer kuning. Tolong sawang.